enak wong rondo. Jam piro iki? Sahur ae. Ya apa? Gak nyusul Rene. Kok iso ngeget-ngegeti wong iki lho? Kaget aku biasane ning omah dhewe ya. Tangi. Ya apa lo lamu Rene mau? Aku sih tak tahu, waduh kok gugah. Nah ya apa lah nyusul Rene aku juga kok. Poso apa ora? Poso. Nyerek ngomong sahur. Wis banyak sahur lho. Kasar tuh kok. Aku sih 15 menit lebih aku turun ada wis. Iya. Kini dengaran toh. Wong ndak turunin untuk kono toh. Nyapa neh? Kini ki omahku, kono yo omahku, turun kene plek yupene to, Bro. Iya lho, Beni, ora apa-apa, oleh iki yo, Mam. Ngono ki lek ora biasane iki wong mbak yo malih dadi pitakon. Aku bangga biasane aku diomongin. Ditundung dulu to. Ora. Kok iso ora? Lah terus nyapa? Ngomongin tas komai gendaan lulu. Piye? Tas komai gendaan lulu. Lah nyapa kadek rono ki? Yang genah nih, tak tekoni. Tujuanmu ki nyapa piye? Kok iso hubungan karo bojoku. Terus Itu jatahe wong anyone. lah lek wis bar dijelasne ngono kan wis. Lah kok nyapa paramu malah rene ora kok mulih. Sawang-awangan. Aja sawang-awangan ngono lho ya bojomu. Iya, Jan. Mung yo pilihanmu dhewe. Wis jelas to karo anune dulu. Wes. Yo lek wis jelas ki wis clear berarti yo wis. Masa lalu ki wis masa lalu lho, ora usah diungkit-ungkit. Jenenge menungso ki ora enek sing sempurna. Nanti poso ilang ceramah juga titis ngono. Wis to, ora usah nyaur lek enek wong ngomong dituturi ki. Ngono ki kena nggih pelajaran sembarang ki. Ngono kuwi rasane lek diselingkuhi ngono kuwi, mangkane sok-sok kono kena nggih pelajaran ben ora nyelingkuhi genti. Awakmu ki dituturi karo Gusti Allah, ndak tedas akhirnya sing nuturi aku ki lho. Mangane sembarang ki wong urip ning donya apa-apa sing ditandur. Wis to. Lek menungso ki ra enek lho benere. Awake dhewe lair kuwi lho wis kleru. Wis dosa ya ta? Ora usah ambekan dawa. Kelingan mami pegel malah, genah ning pegel malah. Sik ta, aku ki kok penasaran.
jenenge luluk bareng ki kok ya ndak nyangka ta golek gelem ngono ki. Jenenge wong kilat ya wis maklum ae. Tapi awakmu yo kudu iso belajar memaafkan. Awakmu lek panggah nyimpen dendam, nyimpen apa jenenge pikiran sing elek, kuwi dingge pikiranmu dhewe. Bali ini awakmu lho sembarang ki kesehatanmu sakandane. Wong poso ki ora mek nahan nafsu makan, nahan amarah, sing ikhlas. Omah-omahe ben ayem tentrem. Omah-omah panggah mek bengkerengan, duwe bojo siji kurang. Diolehi bojo loro tukaran. Kapan tentreme pikirku mbiyen ki enenge takon ngrabi lulu ben awakmu iso bahagia, ben ora men gegro tukaran nglamun ae. Mbok rabi kok malah dadi perkara. Kok malah turu iki lho. Ayo lo sahur. Lek sampean ndak gelem sahur ning kene, nggone lulu kono lek no sahur. Ya gelem sahur dhewe. Mesak nih lo, biasa nih sahur karo sampean kuwi kok. Malah sing kare iki sahur dhewe ra piye-piye lho wonge. Sing wis ki ya wis aja kok ungkit-ungkit. Engko malah dadi pikiran lo. Lek ndak gelem sahur ning kene barno. Ki mulia kan lho lek ngono. Kon mulih malah turu. Sik tak ngejangan tak no. Bilang ke sahur. Enggak turu ae. Iku lek ndak gelem takon mae lulu tak aku wis ngono. Iku ndak mungkur-mungkur lek nang tukaran. Ini wong iki kok mek ngarit. Ini kesel kok wis seram. Mati yo. Bangkong ora sahur. Puh iki lek posoku ora tutup. Ora kuat yo mukel engko. Tapi ya keadaan yo wis lemes kaya ngene. Nyeruh banyu nih guys, mak klikik aku. Musuh terberatku wis teko kene. Pas ngaret ta iki. Nah, aku ki mesti ngarit, Bos. Ini iki yang ini soleh ini iki sukete wong sregep lho padakne ku. Aku ya sregep ini nyambut gawe aku ya tas ngarit ini kok omah. Wis kok retne apa lho ning omah? Paling bantal kok retne. Kok bantale yo mbokku kae wong genah iki duwe sapi ngono lho. Mbok marep suket ta? Yo sapi ning omah kae mosok mbokku arep suket. Tak kira kok ngeretne mboke bahkan suket kok piye. Ngaren kowe mung kok entak untuk rene. Yo ora ngono ngene karepku wis kaya kanca lawas. Kurene ya njaluk sepura Jawaku. Aku jane sik sinis sebel karo kowe iki. Kok iso sinis piye to Nyil? Ora pegel piye, ngaku kok gelut kok. Lah awakmu yo nganyelne lho. Lha sing nganyel sapa yo kowe barang yo nganyelne. Nek ngono kae lho wayahe didum gentenan kan yo kenek. Gentenan piye genah lek kaya yo tekku kok. Yo tak piye kaya nek cake.
Lah nek piye bocah wis enek respon kaya ngono lho, Bul, karo aku. Berarti awakmu wis suwi no karo kuwi. Oh, ya jelas urung. Sik sedina. Ngono gayane. Nek kita elek Iva elek karo kowe kaya ora pantes. Piye omongmu? Kaya ora pantes. Lah. Kuwi lek aranmu. Lek Iva ora karo aku. Lah iya kan ora tak butuhne kowe to. Mesti ku ora ngono roh aku ki masane. Janaka. Wo ilang gabite. Beh. Piye to ilang jabite iki? Dadi arek lemes ngono. Mulai nyakrik kaya ngene kok. Nyekrek. Belum tok. Ipa ke lek karo aku wis enek detik-detik cinta kok, Bul. Duk. Assalamualaikum. Suwimen. Kok buka lawange? Ndak dikunci iki. Penggono jagane rek bar 3 mulai sawah-wayah mambengi ya. Kek tibakno turune mahku. Lulu. Ning ndi ya? Penggono ning dhuwur. Lu. Lu. Kok dengaren wis yahene sik turu. Lu. Kok dengaren. Lu. Loh. Kok panas awakmu? Masalah. Kowe kenia lho, Lu. Walah ngengkeng jawane mikire bojone. Wis ta ora usah dipikir nemen-nemen. Kek piye aku kengko? Mulane wong ki lho ora usah ngono lek kancane duwe iki ora di dakdeki direbat-rebut. Wong sing umum kancane ngono, Bul. Bul. Nyapa kok malah susah iki? Wong sing nyawang omah kok kelingan disun ya. Iya ya, Bul. Wis to kowe sing sabar. Lek jenenge rejeki, jodoh, pati kuwi iki wis enek sing ngatur. Yo, Nyil. Berarti awak iki ibaratnya wayang manut dalange ya, Nyil. Iya kuwi manut dalange. Mulane lek kowe susah, aku ki yo melok susah mergo kowe iki kancaku sing paling plek. Wis ngene, Bul. Dek ipae kangge awakmu wis. Heh? PN aku ikhlas. Ora lho. Ipa punya amu to, Nyil. Jane yo udu lho. Ngono kon ngemek praiti cerok sing duwe aku. Lho, kowe iki mesti cintanen gajule Dek Sun. Ya lek aku iki gampang, Bul. Kok iso gampang? Dek Des enek. Engko sing rada lemu titik. Nggone pekeh kono. Nggone Dek Darse. Iya. Punya amu Dek jian. Darse iki jejane udu. Lah. Oh aku di aku. Maksudnya iki harapan, Bul. Kabeh ngekek harapan aku, ora kaya kowe kuwi. Cek ora. Sik to harapan opo? Cinta. Alah.
Kowe ra ero to lek Pak Lo nesu kaya ngono kae. Beh, lek kayak iki pancen kulinane nesu aku iki wis enggak kaget to, Bol. Nah, terus lek kowe sing karo Desi. Terus bosmu lanang ya kaya ngono kae jare to. Apa ya mungkin ibarate awake lho Nyil. Mosok lho nggayuh lintang dure sakmono dure lho Nyil. Lek ndak gitu ya tak senggek, Bol. Lintange. Aja mek trimo kok senggek Nyil. Beh, ora ngono. Penekne lho. Apa ya iso lipat ngendi? Gawe ondo no. Heh, ondone sepira? Hak mini lho. Ih, cilik ta. Ya ora ngono lho, Bol. Lek jenenge bocah iki lek kadung cinta, wong tuwek lho kalah zaman saiki. Kalah cintane anak. Berarti lek wong tuwek ndak ngrestui didik bayi sing nyetujoni ngene Ya gitu. ya kuwi lho. Oh, tokmu ya dicorok gulungku ya ro Pak Lo. Alah mung gulu sitok kok panggati crok lek tugel piye. Ganti no, gulu banyak dari dua wong ngono. Dah lelek lah aku mlaku. Til. Ora lho. Kowe arep riyo-yo niki oleh THR apa belum? Beh, iya ya, Bul. Aku tek lali rong jaluk. Dari rono apa piye? Ngene Pak Lo. Iya, mae bosmu kono, mae. Seto. Sing mah kono apa mah kene ya? Ketoke empuh ya, Bul. Ketoke mah kene lho. Lek diampiri mah kene. Ya diungak engko nek kene awake rono. Aku jalukno pisan ya. Beh, yo peti wae kowe engko. Wis to kan juga rek ning kowe aku mbiyen anak buahe lho ngopeni sapi sakmono kean mbiyen yo tak ijen barang kok sampean. Oh iya, mesti lek kowe sisi dikeki mergone apa? Awake iki anak buah teladan. Ndah. Juga lho. Golek THR Culai akeh. Wah, kowe ada jadi jajan men Bul. iya. Ya, lah. Kok malah nunggu neng kono ta Nyil? Ayo lho. Lungguh dengkulmu mlocot ki. Ceblok ya iki. Lah dadak nyoblok barang kowe ora tau numpak motor ya. Kira numpak kowe kejayaan. Bocekan. Ngene iki lho. Perasaanku ndak penak bakno tenan. Masalah tan saya panas ki. Saya rambut itu benakne sih. Wah, lu. Kayaknya apa lo awakmu panas barang ki. Ngene iki lho sing tak kawetne. Ning omah dhewe lara. Ngono kuwi umpama aku ndak rene terus piye jale gabarno. Yo walah. Ki ndak kelentang iki bocahke. Lu keniyo awakmu. Lu walah. Ayo tak golekne obat yo penghuni bidan kono. Ndak usah yo. Ket ya apa lemu panas kaya ngene iki. Mau bengi. Walah. Walah ki panas kaya ngene lho. Gregesi to awakmu. Lebar dulu ndak metu rene to yu. Ndak lho. Tak pan rene.
wonge urung gelem kok anu tak golekne obat sik ya. Ora ndak usah yu, ndak usah repot-repot. Kok iso ndak usah repot-repot lho. Awake dhewe iki keluarga lho. Sapa sing lara, sapa sing sehat. Saling lung tinulung. Lah aku ki kok anggap sapa sakjane? Mangga tak anggap Mbak Ayu kula yu. Lah iya. Tapi kan aku koyo ngene iki salahku dhewe lho yu. Pak no bar dulu mami turun omahmu to yu. Heeh. Kowe arep ning ndi? Wong awakmu panas kaya ngene kok. Ora usah to ngatangi. Turu Terus wonge piye yu? Gini-gini apa ndak? Ora gini-gini, wonge sehat walafiat. Tas konggone teman dekatmu terus wonge bablas turu ning mahku. Tak kon sahur ning omahku kono. Tak kon rene yo sik urung gelem kok. Mangane aku ki yo ndak penak. Atiku pirasatku tenan ngono. Yu beneran nek no yu lek ndak gini-gini. Iya, engko tak omongane tak kon nungak sampeyan. Suwun ya yu. Padha-padha. Yo menungso ki kabeh wong enek lupute lho. Ora enek sing menungso sempurna ki. Cuma sing wis yo wis, nek nggih pengalaman. Kabeh ki nglakoni dosa. Ya bariki ora usah di baleni neh ben omah-omahe panggahayem tentrem. Heeh yu. Karone lek mikir ki mbok aja banter-banter. Yu ndak banter lho yu jane. Tak jekone mangan ya. Ora usah yu, ora usah repot-repot. Ora usah repot-repot piye to. Yo nelateni balik neh di modal kok ngerti sumben oleh rezeki sing akeh harus iso usaha neh. Piyu Mbak bener aturan iki sapa jenenge? Ya aturan lho Rin, awakmu to. Awakmu to. Sejene ngono nyapu lho parane kok ning tengah dalan ki. Nyapa kok dadak mok rem kok biyen pisan ngono lho. Ya aja to. Percaya nemen. Wong sial malah mau tambah-tambahi molo ae. Aduh, mau apane nek? Yung. Aduh. Kene tak tulungi lho Rin. Piye to jane? Ya wis ngene lho. Nulungi golek-golekne banyu apa ngono malah mau eteng-eteng mau go nyandi arepan. Gone banyu kali. Waduh banyu kali. Aku krasa ki. Krose nyapa? Banyu. Lah kene dhewe kono dadakno. Yo tangi. Ora lho, mbok pedane nyawang dalan. Asline Wis nek pinggir yang mau terak rumah samu lho. kabul lho sing yak-yakan Yen ki. sir nyilakane aku to we. Kowe mangan warisanku. Lah iki karepku kok kono ki bianter kaya pembalut lho Rin. Kok iso pembalut lho. Pembalap. Yo lho Rin.
Nyatu yo kesusu lah aku mau. Yo kesusu yo kudu panggah was kitong was nek dalan. Yo nguasno Ren aku yo ora merem lo gandeng unyil. ngono. Janji ya. Aku apa ya roh aku ning mburi ya. Kowe merem aku ya ora ero ning kono mulisar kok tibakne. Ojo nderek ae. Terus aku pesenanku ki mau ngomongne bosmu porong. Beh, aku urung cethuk bose lho, Ren. Lah. Pesenan opo iki? Bos, lah iki urusan kita berdua ya, Ren. Ya berdua suwe-suwe lah. Awakku remuk, awakku murat marite mergo foto anak awakmu cah loro ki kok banggan. Yo kono lek kowe ndurusan karo Miren aku tak mangkat dhewe. Kok aja ngono, Bul. Pokoke iki kok aku besti karo kowe. Ngono ku lho Ren, ndak ndek pendirian ngono ku lho. Wis urusan dhewe urusanmu kono lho. Penting aku kae lho pesenanku ki lho ndang sampe no. Iya, tak sampean iki lah karo Prono karo Kabul. Njung darono lah. Iya, apa meneh sing lara ora? Wis ilang loroku. Ndang lung ndang ngaliot ya tambah loro neh aku. Ya wis hati-hati ya. Bul, awake ndarono. Engko iki aja diwae aku arep njaluk THR ning bos. Kamu awakmu Bul. Lah. Aku malah melu kono lho sementara iki. Iki melu aku kok kowe malah melu kono. Ya wis melu wae lek ono melu kono. Cek loro pangmo cekane to nyil. Yo. Lek wong loro ki aja kok jorok ngene. Loro. Kowe aja nemen-nemen lek mu jorok nih. Nyoman nono. Ayo. Heran aku tenan. Bul lali lho Bul. Apa? Aku pisan njalukno. Ndak. Gampang kok. Ora iso ya, Bul. Tabrakne opo piye? Assalamualaikum. Bolak-balik bengacah loro kuwi tok kayak harapan tok. Kon ngomong nih radio ngomong nih malah nerak neh. Dia berani mulai blonjo malah morat marit jadi diterak. Aduh. Wis nyandine ya lah. Setok nih. Aduh ya. Ya cek lah tenan iki rasane. Oh. Wis tak tekan omah iki lho. Kayak omah ndine ya apa berangga. Di Pulau Soro karo ketek loro kae mang. Aduh. Walah, kok iso dadi koyo ngene keluargaku. Sepurane ya, Mas. Sepurane ya, Mas, aku salah. Biyo ngalah. Maaf sih ya lu ya. Kok kayak ngombe obat apa sing enak ning omah obate. Ayo maam yo. Aku poso yo. Kene tak omongi, lek loro rasah poso, ora apa-apa lho. Gusti Allah ki ngerti lah awakmu loro, kena disaur lek wis sehat. Oke, aku ora enak mangan lho yo. Iya wis seru, no kaya dipaksa mangan titik-titik lho, timbangane saya nemen wing kok dehidrasi piye jale. Ayo mam yo. Tak tulang ya. Gak usah yo. Aku ndak enak mangan tenan. Terus piye kadung tak cukup nih lho. Ki panggah panas saya wae. Titik alo ya. Ndak usah yo, aku ndak enak mangan tenan. Wis toh titik ae lho. Mangan yo ra gelem. Ya tapi jet ya. Ndak usah repot-repot yo. Wis ta. Aja omong ae. Kat mang panggah repot. Aku ki ndak repot lho, ndak piye-piye lho. Ki panas lho awake.
wis rada penak. Lu. Dulu. Turu bocah. Sudah tak sirap ya. Ojo gini-gini ya lu, tak celuk nih bojomu. Iki kok bar dalu lek panggah begini kok ae kok piye dadi. Nglamun neh. Lho, nglamun tenan to. Kondi. Konggone Lulu. Beh kendang mulya. Kok malah meneng ae. Lulu loro awake panas gregesi kalau mikir sampean. Kok iso halah ki lho. Mesakne ning omah dhewe ka lho. Lek loro mestine mlayu telepon. Kok kobro telepon wong arep tangi angel ngono aku ndak rono kae mbuh lho. Ndang kek mulia. Tenan to. Lah aku ki ra tau ngapusi lek sampean mbuh. Mung sak kompres barang awake panas, tak jak ngene Bu Beda ndak gelem. Mbok menak sampean mulih ki terus wonge mari. Sing mari lek sing rono gendakane yo mari. Hop, aja di ungket-ungket nah sing wis ki ya wis lho. Lah aku ngono gelem ungket-ungket sampean ora bar. Engko lek tak undat-undat genti ben kok ngulang-ulangane aku jare mek ceramah ae. Sing wis ki ya wis luluk lho gering gara-gara sampean kuwi. Mergo kepikiran. Ngono ki jenenge sampean ra tanggung jawab. Ngono kok bojo loro. Ndak isin karo tangga teparomu to. Ya lek tanggung jawab iki pangkat tanggung jawab. Tanggung jawab bojone lara kok dandan disusul. Kita ning kene kok tak seneni ae lho. Sik to, arep ning endi? Direke kon gitu. Lah iya, pokoke tanpa mo kudu rono, lek ra rono titeno awas. Hati-hati lho. Lupa bu diayaan to bul. Yo, entah ngomong kono. Aku di Nek aku sok dipiye to. Iki bosmu, di bosku. bosoe aku kepingin kalau aku di Senin malahan. Ora. Aku di aku bul. Wis entah ngomong. Kowe lho sing ngomong. Kok iso aku lah aku kan kok jaluk nih ngono. Gelut ae. Wis ndang budal lho. Celak dintani lulu lho kan kok piye? Pak lo. Wis mari weki ae. Pak. Udah taktik ngomong. Hati-hati lho. Ngono ku lho. Ngono ku lho kowe iki. Omong iki lek Aku lek karo tenan dalan lho. Manglep iki piye tadane? Yo. Yo Cam. Nyatu iki kesuwen nyil. Guru-guru kowe kuwi lho. Yo kowe kuwi lho. Lah kowe yo ora wani ngono. Lah iki Pak yo bosmu apa bosku to iki? Lah biyen yo bosmu ngono. Oh, mbiyen. Lah aku kan kok jaluk nih iki mengajae. Ora dijaluk niku iki wayahe sik oleh. Kok ngono nyatu lek iki angel kok diomongi. Ora angel piye to? Sing angel yo kowe ku lho. Wis tandha rono njaluk kono lho. Aku izin. Iya ki. Aja main aku lek no.
Terus aku ra melu kutar nyandi. Mangkat wong loro. Nah, wis sembarang gak wani lho. Kok mek tukaran naik. He. Lek sermu rene mek tukaran mulia languran. Anu lho yo. Nyapa? Kowe kuwi iki bosmu, bosku. Bosku aku ndak wani bol. Ning malah tak batok lho. Hop. Sik ta, awakmu rene iki mung tujuane apa? Anu yo. apa? Omong to, kowe iku lho engko tak suwodoke lho malahan. Anu ya arep njaluk Ngomong ning omah apa piye lek ra iso ning emper? kene yu njaluk THR. Wong arep muni njaluk THR ngono dadi anu sing blekak-bleku sing tukaran. Wis dipikir lho karo Pak Lol masalah THR e. Lek dipikir tok ora dilungi wae kecut to yo. Ngono dhisik. Tahun-tahun dingi tahu to blas. Yo ora jane. Lah iya, Lek wedingan lah aku ndak iso tuku baju baru. wis tok baju baru nih tak sembarang. Ning saiki sing penting ben urusane Pak Lo bosmu mari dhisik. Enek urusan apa lho yo? Mumet wonge. Oh, tukokno promak. Di ombeni pal yu. Pal apa to? Apa? Pil. Pil. Angur obatane ndren ngono lho bosmu ki kok pegel aku. Lah nek tukokno putas tak ombenane. Ndel mau masak dulu. Karane ngawakmu ki uduk anak buahe Pak Lo njaluk bayaran, njaluk THR iki lho. Lek bos Loman kan biyen aku yo melu sampean yo suwi to yo. Jaluk ayo api ae aku. Njaluk yo njaluk nek umume lek pas acara repot ngene iki mbok deloke ijo. Iya le. Jan awake ora ngerti lek repot. Lah iya, aku yo ngerti aku. Tapi ketarane kowe ndak oleh. Mergo wis ndak anak buah lek aku sik oleh. Lek no lek ndine aku ndak oleh, kowe iki leren ning kene. Aja melu aku. Iku ndak iso ngono. Aku kira pengen melu kowe. Lho, kowe kan sing oleh THR. Oleh THR aku melu. Aku Ning kok aja melu aku. wegah aku lek mulih mlaku. Ngomong Bensine kutah. pedamu rusak tenan bol. Cek gocekno. Nyayu sandalmu. Baju nang hale. Ora tak kontak. Tak kira busine ngupil. Busi kok ngupil kaya iromu e. Kelingan mabengi ngono ki wis aras-arasen tenan rene. Piye kelingan perjuangan pembiyen kae wayah.
Mas, Sita. Sampeyan ki gini ya. aku ndak gini-gini loh. Jadi cemplung tas kok kene. Ngapes mulai? Wes. Ya kok panas ngene awakmu. Ora apa-apa. Sita. Mani apa lho kok pikir kok sampai koyo ngene iki? Ya mikir salah aku sampean dulu, Mas. Nyapa dadak kok pikir? Ya ngono kok ora tak pikir loh. Ki sampean yo poso bareng lho. Poso. Sepurane ya, Mas. Wis ta ora usah mikir norno. Sing penting sehat dhisik. Ora usah poso. Tak dulang ya. Ndak usah. Mungkin ae. Bisa malah dadi koyo ngene iki piye lho Jan. Dari masa aku tak tinggal diingin lho sampean yo sehat-sehat ae. Aku ya ndak ada mambengi wayah arep tangi sahur ki kok. Awakku koyo panas ngono. Berarti njulekno tak periksane. Ndak usah. Iki arep riyo. Yo pikire iki diunggah didukne ngono lho, rasa mikir banter-banter. Selama ini situ ning wayahmu to. Mes apa lho? My Ferdi. Arep nyampo sampean ki. Mas, aku ngakonin aku salah. Aku yo ndak ngakon sampean nyepuro aku. Aku sadarnya tuh panggah keluarga sing nomor 1. Wis ta, ora usah mikir norno, sing penting saiki sampean mari dhisik, sehat, ngono lho. Mas, aku kok mau kok sahuri lho. Sampeyan mambingi sido me Ferdi. Sido. Lah terus piye wonge? Ora piye. Mas. Mas. Mungkin ada keadaan kaya ngono. Kok isik sempat-sempate lho, tekok Ferdi.